Lokasi nih, iku urah gonge turu bang, ora golek kasur malah. Tambah udan. Turu. Golek masjid ya, musola kono ayo. Kidul kono mah, sedak. Arah kono lho. Yo, kene kelewat kene. Heeh. Oh, iki gone kene. Pokoke kau gelem mlebu lah, iku ana ketoprak. Lebar desa kok ana ketoprak Langan Wandawa. Oke teko ya. Penjol iku. Film gurine ya, ku ngarepe ya gawe. Gurine ya. Turu. Turu. VIP janggone ya.